Sinom gandel mau. Apa? Sinom grandel. Sinom grandel. Sinom gendelen ya ora ana. Gendelen kuwi nak. Ayo, oh. Iya, enggak. Seneng ora karo bawa iki, Truk? Aku seneng banget aku. Kowe seneng to? Wah, piye? Aku ora. Lah napa? Lah napa? Ora. Iya. Lah ganti apa piye? Ora, ya bener kuwi ming aku iki pas ana sik nembang kuwi rasane keloro-loro ati. Oh. Kelingan jaman aku ditundung lunga. Aku terus dalan nyinom nyinom grandel ku mau. Sangu 10.000. Meng sangu 10.000 monggo. Oh iya, sangu 10.000 lek aku njaluk sing ngego ngecekne urung tak bayar e. Kane mboten pareng nakal. Sapa? Lah nggih sinten niku wau? Aku. Kowe ora nakal nek dah kuwi. Ora to, Kurang ajar. Ayo Mbak Agnes. Agawe rucite Nek nembang apik tenan ya suarane. Oh, tenan. Agnes iki kecilik melu swargi, 4 SD. Heeh. Anggorek cilik ae dhisik. Kok saiki ora ya? Ora, saiki ra anggorek. Angger rampung wae. Dalem? Anu, wau enten sik pun nyawer nyuwun pepeling kalih lali janjine. Oh iya, siap-siap, heeh. Pak Yudo saking Pak Yudo. Oh siap. Oh nggih. Bar niki dipinangkani. Wektune isih dawa, tenang saja. Nggih, sakniki mawon lali janjine. Weh. Jarane kembang rawe. Iki ganti pun. Oh ganti. Pun mboten ngembang. Ora ngembang. Pun layu. Aduh, jancel aku. Dipinangkani saiki 10 juta ya sawerane ke padake. Nggih. Ya, dipinangkani abote sepiro minangkani. Mugi berkah nggih, Pak. Amin. Astagfirullahaladzim. Allahumma barik lana fi maruyatan wa qina ngadep. Amin ya. Dina Minggu kang Pak Anti Grimbyang ganggu aku ngrasake suaramu. Ngrasake. Aku krisi. Alah. Alah. Ayo ditekile kowe. Hangen dukun. Aku wis ora percaya.
Wis. Goyangane Agnes, Truk. Nanti aku melu ngene-ngene. Lah kok ngerti wong Lah. gebok kok. Lah aku memandang dirimu iki mau. Jan piyayi kok Berarti mengintip ya. luwes e ra umum alah-alah Nes. Truk. Aku tak omong ya, Truk. Alhamdulillah iki diparingi rezeki saka pepunden, heeh. Wis terkumpul pirang-pirang miliar, Truk. Wuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga sing maringi ya pinaringan sehat, paring panjang umur. Amin. Rezeki halal kathah lan barokah ya, Truk. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bisa maringi kanca-kanca rezeki ya, iso nggo tuku pulsa. Bisa nggo tuku apalah? Tisu basah. Iso dienggo ngleletke ning cengel. Karo nggon githok-githok. Nunggu ngosoki dangkal. Heeh, iso ilang jangkale. Ilang pupuk lempuyange, Truk. Sembur-sembur adas. Sing loro dadi waras. Sing loro dadi tuntas ya, Truk. Heeh, amin. Iki isih pepeling karo sik prau layar. Isih sinomari Jata. Wah, dipinangkani kabeh, Truk, aja lali. Oh iya, heeh. Abote sepiro minangkani, heeh. Kekuatane kanca-kanca tetep istimewa lho, Truk. Istimewa. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Tetep semangat. Oh semangat. Ya kaya ngene iki ditanggap iki. Walah ya kowe kadang Propirane disyukuri to. wah, oh Alhamdulillah alhamdulillah. bersyukur. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma Amin. amin. Heeh. Sesuk iki karo kowe tanggal 30 mayang neh, Le. Oh iya. Iki mau wis di WA. Ning Mandala Krida. Heeh. Lakone Semar Bangun Kayangan. Heeh. Karo kanca-kanca warga laras sing do selo. Nek ora selo ya ora apa-apa ya, Truk. Ayo. Heeh. Nyuwun pepeling dipinangkani. Wah, wektune saya ngoyak ora, wektune ora ngoyak santai. Kok menyurone iki ming sedilit. Sing adegan Kayangan terus badar rampung. Iki lakone ping tak gawe lakon apus-apus. Sing penting slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, Truk. Amin. Kuwi lujeng sedayanipun lho, Truk. Heeh. Allahumma Amin. ayo Bu Wahyu berdiri. Turuk. Ayo to. Payon ketuprakan nyuwun. Turuk. Gini diajeng. Saking para tamu ingkang minulya. Ayo, disiarke, Truk. Ing dalu punika bulan ketoprak. Pak Marwoto matur suwun. Mas Rio matur suwun wis berkahi. Heeh. Semoga barokah. Amin. Amin. Barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sehat toh? Sehat. Jarike Amin dereke Mbah Maroto. Jarike apik, jarike. Copot jarike iki Apik tak jarike. Kene Mbah. tak nggone. Heeh. Arep ngendi apa iki? Ya. Sehat toh? Panjang umur, amin. Ngerti ya, Mbah. Diajeng Sri Tanjung. Waduh. Ini kali sinten? Kali sinten? Dhewe wae cah kendel kok. Pepeling kok dhewe. Pepeling. Udu pepeling liyane pepeling dienggo penutup. Sik jam 2:09 menit. Pepeling aja. Pepeling dienggo penutup. Panjenengan badhe anu nyaosaken lagu napa, Derek? Enten pamundutan mboten? Mboten. Lah wis. Ayune cah bojoku. Alah. Bayane. Alah. Benda nesu to. Lah ngopo? Ayo gek ndang nembang. Lah ngopo kok anggo nesu bareng? Perkarane apa kok nesu? Ora apa-apa. Lah kene kok omong anggo nesu bareng. Kata-katamu ora penak lho. Iki Tapi dilek. nak ya dipenekke. Deh. Ya nyo. Parah. Heeh. Apa Bu Wahyu? Napa, Ndek? Ngagem bawa. Heeh. Bawa meneh. Wah iki Pak, mumpung digenderi Pak Geter Pramuji Widodo. Walah iki. Anu, napa Apa? jenang gula apa? Dia iki apik.
Jenang gula iki, Truk. Heeh. Apik. Tak ganti sempak sik. Lah ngopo tak ganti? Galu-galan disengeni simak to aku. Jenang gula iki andalane bojoku. Los mbang iki los kok. Nah, kandhane kok ya ditanggapi ya kudu ngene iki, Le. Los ulat-ulatan kalau mangsane ya nggarap lakon serius. Wahyu Makutha Rama iki kudu serius. Wah, Banjaran Sengkuni iki ya kudu serius. Dursasana gugur iki kudu serius. wah. Aku jaluk lakon Kresna Duta iki keceka sore ora nglucu kok, Le. Serius. Nang saru. Ning Pontianak, Le. Oh. Nggonku sesuk berarti. Iya. Pokoke ngodinonga karo kanca-kanca. Heeh. Pokoke kudu semangat jenenge ditanggap iki kudu semangat. Wah, iya. Kudu semangat membara. Heeh. Bu Wahyu kene tak pangku. Ayo monggo dibawani. Tak meneng aku. Truk, tak meneng ya, Truk. Ya. Tak udut, aku ket mau ora ngudut ya, Truk. Sik. Gosek. Tukang eson ki nggon mik, nggone Bu Wahyu digedhekke. Ditambahi volume. 2 cm setengah. Disabun. Karane wengang krami tutu bandha tutu rupa Apik suarane bojoku apik ora, Truk? Apik. Sip tenan. Hamong ati bawi Bu Wahyu, Dalem sesuk-esuk kowe langsung sekolah apa piye? mboten Lah, mboten sios. ya alhamdulillah. Pripun to? Pripun? Sesuk iki tekan omahku subuhan terus baru kuwi aku arep turu. Aja ganggu aku. Heeh. Oh iya. Kowe turu ning kamar dhuwur, aku turu ning samping. Dhuwur ngendi? Kamar weh lah piye to bocah ki? Kae dhewe ki ndek kamar lantai 2 je. Endi to? Ora sepel. Lah iya, kowe ning kamar dhuwur aku ning omah samping. Samping cedhak WC. Pokoke aja ganggu, pokoke aku sing ora turu. Nggih. Oke? Oke. Oke, ning aku tok masakke sik. Oseng-oseng terong. Lemes ora? Loh, iya ta. Jarene marai lemes terong niku. Siji oseng-oseng terong marai lemes, jangan mbayung iki marai wahing. Heeh to? Ngewuhke to niku. Piye? Ngewuh. Ora, tetep ora ngewuhke. Tetep aku mencintaimu. Ora ana wong wedok sing tak tresnani liyane kejaba mung dirimu. Luput pisan kena pisan yen gampang Luwe. gampang Apik to, Truk? Apik. yen angel ka langko
tan terus tan kenoti numbas arapa monggo dilanggamke Bu Wahyu sing langut aku kok mambu mendoan ya mambu mendok oh, aku iya ya Truk kandhane kok jan wah genah soto ya Truk heeh duh ambune wis tekan weteng ya Truk genah gur bacok kaya parfume Saras apa terus ambune mendoan nyebut suara Saras ini masalah monggo Bu Wahyu
Alhamdulillah. Matur nuwun Bu Wahyu. Sami-sami. Doa kagem Bapak sing kagungan gawe, monggo. Pak Kentri Basuki dan keluarga. Doa kagem Pak Kentri Basuki sekeluarga. Kalian sedaya mawon ingkang wonten mriki mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Bagas waras. Rezeki banyu mili. Amin. Terus napa meneh nggih? Sukses selalu, sehat selalu. Matur Amin. nuwun. Terima kasih Bu Wahyu. Aduh, lele mlaku temenake. Kaya bebek ngepet. Minangkani lagu sing pungkasan terus aja lali. Iki mau ana sing ngersakake Popele. Heeh. Iki dikurke bareng-bareng. Terus engko sebo le, truk cah bagus. Heeh. Sebone nganggo lindur. Heeh. Engko sing buka celuk kowe ya. Buka celuk ngelindur. Kowe apa aku? Kepiye kuwi? Riris harto palwo muting ra. Yo gak yo. Engko. Oh, engko to. Pepeling. Kur bareng-bareng. Monggo. Dados.
Alhamdulillahirabbil alamin truk kabeh-kabeh wis dipinangkani muga-muga lejar penggalihe. Kula minangka dados badal wakilipun kanca-kanca wonten lepat ngungging Samudra Pangaksami. Ana informasi truk kepiye ana HP sik ketinggal. Wis. Sing ketinggalan iki mengke HP-ne ten Gambang. Kayak Gambang ngono. Disebani, ya. Kayak Ndara Kresna, nunggu rawe bapak. Riris harta palwonuting tanu alon tata lenggahira risang marta taming tasih misudan
dono raras Dara sinuwun Prabu Kresna. Ana apa Nara Gareng? Ngaten lho, kula niku ajeng tanglet. Bapak niku pamit lunga teng pundi to, Ndara? Bapakmu ya Yai Kakang Semar mau pamit karo aku nanging aku ya ora ngerti. Kosek iki gapite mlethek Gareng. Aku ya ora ngerti nendi lungane Kakang Semar. Wo. Dados bapak lunga pamit neng boten apa jenenge menehi keterangan. Keterangan kepiye to, Kreng? Saune-unine to. Menengo wae wae yo tapuk. Narkis ya kira-kira iki Gareng iki. Yo, pancen bapakmu lunga ning ora menehi keterangan. Lah terus jenengan mau teng homestay ngapa? Oh, lah aku nyetel Mbah Parman. Anggere wis muni motor nang rakyat pate. Wah, jenengan iku wah ya apik iki kresnane iki. Seneng aku nek ngene iki kresnane. Terus niki pripun niki ajengan? Lho. Ora usah bingung to Nala Gareng. Wis ngerti dhewe to, nek bapakmu ya Kakang Semar kuwi pamit mesti mengko bali. Lah nggih iki genah nek pamit terus bali. Anggere ditenek nek ya bali nek bapak niku ki. Wong nek sangu ya mung 20.000. 20.000 iki gayane jajake kancane. Ayo gelis lentek. Nala Gareng Petruk apa dene Bagong pripun wonten dawuh? Arep do mlebune homestay ora? Jenengan iku pripun to jenengan ajeng ngomongan apa? Pun sakniki ajeng ngomongan apa alon-alon mawon ora? Ora aku ora arep alon-alon kok. Karo ngenteni tekane Kakang Semar. Arep ngapa? Arep ngenteni arep ngapa? Ajeng napa? Manut dawuh Kakang Semar mau dindani karo ngopi karo udut-udut. Oh, ngaten. Iya. Ayo dindani ning kono wae. Iya kok sing nek kene sik wae main kepenak. Miat langene ngalang kiwan. Aklar pandamoncar. Tenan ler kekonang surem sorote tan padang kasolan pajaring purnameng gagono dasari mangsa katiga Nala Gareng kula wonten dawuh karo wonten timbule Kakang Semar ayo karo mlaku mbok alon-alon karo dipelayoni mbok sithik monggo kula dherekaken Ndara sinuwun Prabu Kresna.
Meraina semebang yang haruna kadinetraning anggorapuh sabdaning kukila rengkan negara sagetar om kekidungan nengko ler wuwu sing bini panca bebetoke ngayam wana ayam wana manguwuh ing pagakan sangayu balet pelanggan ulun Buya sisip saka pandulu ingkang munggah ning kayuwangan ulun jeneng kita Ismaya padha kanthi harja jeneng kita ngadhep ning ngarsa ulun Ismaya blegeg ugag-ugag sadulita pikantuk pangestinipun kaki padha mboten manggalangan setunggal menapa bekti kula katur lho ulun tampa karya bombong penggalih ulun ora liwat pangestulun tampanana Ismaya kula tampi asta kula kekalih kula cancang pocek ing weni demawah wijang rumeket ing Wardaya saestu andadosaken daging rah kayuwanan katon semengko pangawak bojoran damar sasi kita munggah ning kayuwangan ulun mongko datan ulun timbali darbe sedyapa Ismaya kekilapanipun menapa panjenengan menguasai sedaya makhluk-makhluk ingkang wonten ing donya punika kula sowan kok panjenengan boten wuninga ibarat ulun gawe cangkreman mboyak ulun batang pribadi niki ngaten kula niku gadah gegayuhan pengin bangun pesanggrahan supados mangkenipun slamet wilujeng laris kathah ingkang samya sanggrah cantrik-cantrik kula menika kathah ingkang samya remen nanging kok panggiri godhanipun kathah sanget pramila kula nyuwun kawelasan dhateng panjenengan kula nyuwun dawuh Ismaya wonten dawuh lelakon monadili mung dilakoni kabeh kuwi mau bakal bisa nampa katrangan kang gumathok ulun paringi purba kelawan wasesa kelamun jeneng kita mbangun pesanggrahan kok wonten sambi kalaning marga kuwi pacobaning urip kalamun kita bisa mbingkas pacoban ateges kanugrahan semanding marang jeneng kita Ismaya rikat lampahing rata tanpantara prapting sukuning arga eram kang tuminggal dendeng saengga praja sabda pangendika panjenengan kula pundi kula candhi dadosaken jimat pramila kalenggahan menika kula nyuwun pamit badhe mbabaraken punapa sinten ingkang dados pepalang tumrap gegayuhanipun Semar Badranaya lelungsen ulun bebakalih muga-muga kasembadan sedyamu
lestari anggon jeneng kita mbangun pusanggrahan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu pipulun. Wani nyegat lakuku arep boyong Kyai Semar. Aku Ki Semar. Kowe sapa? Aku sapa mau kowe? Pokoke yaksa ngono ki garine. Rudra yaksa aku. Ayo, kowe Kyai Semar gelem tak boyong ning negaraku apa ora? Wani boyong karo aku wani wae. Nek aku ora gelem diboyong, wah tak rada paripaksa. Ayo. Apa rumangsamu Semar ki ora ngerti karo kowe? Apa rumangsamu Semar ora ngerti kowe ki sapa? Ayo kowe Bathara, kowe lak ya kala to. Walah kalah. Kula konangan kowe Salim. Mulane kok kowe ampuh banget iso ngundurke Ndara Setyaki karo Anoman. Iya, ayo kowe bali. Bali ning dandang mangure timbang tak uyuhi kowe ning kene. Oh iya Kakang, aku bali. Sigra bala kang tumingal tanpa prang samya medali ing
Bathara. Semar Badranaya. Ayo. Ayo tak boyong wektu dina iki Semar. Patihmu wis badar lah kok kowe sik guyu lakak-lakak. Ganti apa ora? Tak idoni ora ganti. Waduh. Semar nyuwun pangapunten. Aku arep duwe gawe gegayuhan sing luhur kok tok ganggu iki karepmu kepiye? Madosaken tedhanipun Purwadya bola baju barat ketanggur Semar kowe saiki. Nggih nyuwun pangapunten kesanipun Kakang Semar sameneika kados pundi Bali? Bali aja ganggu gawe. Keluargane bapak Kentri Basuki lan kiwa tengene aku arep bangun pesanggrahan. Sing picak dituntun, sing lumpuh digendong wadya balamu jak bali kabeh. Aja ganggu gawe keluarga iki. Sakiwa tengene nyuwun pamit Kakang Semar.